Kanca-kanca komplit duit Jolaras Indonesia. Nggih. Nah, garap nggih Mas, dodok Mas Kemet ya. Nggih. Monggo ayang-ayang garap gamelan. Ya. Yuk. Musiknya kan ngebasi tok. Heeh. Yuk, monggo nduk niki kan Salindri. Dados. Ya. Sing diantu-antu warga mriki, Pak. Heeh, ya. Nah, nggih, monggo. Monggo Mas Gugu. Ayang-ayang garap gamelan. Ya, heeh, coba. Iso ora gamelane? Ora iso ya musik wae. Oh, musik. Oh, ya musik. Ya, heeh. Ya, ya. Monggo Mas Tato. Ya, aturke lagune Hayang-hayang yuk kayak apa berpacu dalam musik Indonesia. Ya. Yo, kayak apa? Monggo. Oke, sekali lagi tepuk tangan buat Nikan Salindri. Patang rasane ati kang nandang sengiting liang hanyawang aku kuwi labuh katresnan kang mas wong bagus tak jalo ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacobaan. Arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu rati akoni senadyan dodo rapi sonopo bakal tak cukup yen durung kapisah mrikang kuwasa kang mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan kang mas mesti kanikati dongoku siji tresno iki yang dadi dewa-dewa ning asmara buatno ati kawula akan kelalapan tresno datang gendak saking coba tari wangi tak pateni lahir tresno kang suci kasunyatan yen kamu sliramu isi Terima kasih, Bos. Pak Narni, terima kasih Pak Pomo. Rastio. Mas Pomo, terima kasih. Oper Jai Ponggo.
Band berwarna 7 laras Indonesia. Pak Pomo luar biasa, Mas Pomo. Terima kasih teman-teman yang ada di TikTok. Mantap. Ngapain dah? Ngapa kok polahmu nganti